ya matur sembah nuwun men do lungguh sik. Iya, Mak. Wis leren dhisik sawetara, Nduk, anakku limbuk. Iya, Mak iki. Awake dhewe iki sowan ana ngendi iki? Awake dhewe lan sak rombongan sak kanca-kanca warga laras komplit. Sowan ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Oh, pabrik gula Kebon Agung, Malang, Jawa Timur. Ado-ado awake dhewe sak kanca warga laras jangkep pengrawit lan warang gono. Sowan saka Ngayogyakarta. Ya, heeh, Nduk, mula kang saka kuwi sadurunge maturake akeh, ayo ngucapake asta rasa syukur lan panuwun ana ngersane Zat kang muruh ing Zat. Awit saka palimarmane uga sih welas kang awujud nikmat sehat temahan kalenggahan iki bisa nyawijana ing papan kene ya ana ing pabrik gula Kebon Agung Kabupaten Malang saperlu ngadani adicara syukuran giling tebu kang sepisanan ana ing taun 2026 iki. Yo, Mak. Syukur alhamdulillah awake dhewe bisa kasembadan sowan niskala tanpa manggih alangan. Uga aja lali ya, Nduk. Atur sungkem pangabekti dumateng para sesepuh pinisepuh, para bapak ibu jajaran pimpinan pabrik lan sedaya stafipun. Gunging panuwun katuraken dumateng sedaya panitia ingkang sampun berjuang kagem acara punika satemah saged lumaku kanthi rancak boten manggih rubeda setunggal menapa. Ya, Mak. Iki rame tenan ya nganti kaya pasar malam. Ya jelas, Nduk. Jelas rame. Awit iki dudu sembarang acara. Iki pembukaan giling tebu ing taun 2026 tegese pertanda rejeki bakal lumintu-mili kaya dene ilining banyu kang tanpa kendhat. Oh, ya kaya ngono, Mak. Kaya ngono, Nduk. Tebu kang ditandur para petani sing rina pantaraning wengi tansah budidaya murih becik oleh anggone panen ing pengajap besuke bisa dadi gula sing bakal nggawa berkah lan piguna tumraping masyarakat ing Malang kene munggahing Jawa Timur nganti warata saindenging Nuswantara. Syukur-syukur bisa diekspor nganti mancanegara. Ya, Mak, amin. Mula kang saka kuwi, Nduk, ayo bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat mugi keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widodha niring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Heeh, amin lan sing paling penting ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya makmur lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau kono titipan pesen muling saka panitia giling tebu. Piye, Nduk? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Elok. Kayak pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing rada kuat kuwi, kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Terus ya tangeh lamun gelem cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan. Iya.
Ngawur wae kuwi senengane kok. Iya, Mak. Terus iki barang yo nganggo sambutan. Sambutan Iki aku dikirimi daftar sambutan ingkang sampun rawuh. oh, heeh iki tak wacane ya. Iki daftar sambutan acara pagelaran wayang kulit. Nggih. Wonten Bapak Komisaris Utama PT Kebon Agung, nggih menika Bapak Doni Primanto Juwono. Matur sembah nuwun Bapak Komisaris PT Kebon Agung, Bapak Dwi Pranoto, lajeng enten Bapak Pimpinan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Malang, Bapak Indro Kuspriyadi. Lajeng wonten Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung, Bapak Didit Taurisianto. Iya. Terus Enten Bapak Duh sik iki kok HP ku ngelek ya. Direktur Produksi PT Kebon Agung, Bapak Prasetyo Budi Santoso. Lajeng enten Bapak Direktur Keuangan PT Kebon Agung, Bapak Teddy Pringadi. Lajeng enten Bapak Bupati Malang atau yang mewakili, Bapak Kapolres Malang atau yang mewakili, Bapak Dandim 0818 atau Malang atau yang mewakili. iya. Banjur Bapak Pemimpin PG Kebon Agung Malang, Bapak Ivo Pergianto. Lajeng wonten Bapak Pemimpin PG Trangkil Pati, Bapak Himawan Ratmanto. Lajeng enten Bapak Advisor PT Kebon Agung, Bapak Krisman L. Tobing. oh ngono, Mak. Iki kang kepareng rawuh matur sembah nuwun. Kagem para bapak-bapak ingkang sampun ya istilahnya paring kesempatan kanggo awak dhewe iki latihan ana kene. Iya. Ngono ya awak dhewe iki isih tahap pembelajaran tur ya nek mestinipun kathah kirangipun, kathah kurange, akeh kurange awak dhewe nggone awak dhewe gelar wayang kulit, gelar hiburan ana kene iki. Iya, Mak. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kirangipun, menawi kathah kurangipun. Nggih niku wau jer kula niku nggih teng mriki wau nggih tasih tahap pembelajaran. Iya, ngono, Mak. Kose aku tak maca WhatsApp meneh iki. Iya. Soale sing ngirime aku ki akeh banget iki. Iki wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge? Inti dari inti-intinya. Iya, wis diaturke. Heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora mung kari seneng-senenge saiki seneng-seneng paring panglipur. Gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu ki iki mengko limbuan tekan jam 4:30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam limbukan iki mengke dugi jam 12. Pokoke mangke gampil lah. Beres pokoke. Iya. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet, sing ngarep iso jeblok dase soane. Waduh, jan iki kukur-kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil iki diterke ning mau ki apa ya loji apa-apa mau ya. Iya. Apa makne kon? Aku ki nek kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kok. Lah aku ki kepiye ya nek kono ki wah aku mlebu ki waduh
Duh kok kaya ngene wah apike. Biyo Gus. Ana kursi apa jenenge kok kursi? Ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono kae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh. Ngarepe iki wis ana piring, garpu, sendok, ana apa jenenge gelase sing gelas cantik ngono kae lho. Iya. Terus ana banyu. Waduh wis disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan nek ngerti dhewe. Aku ki wong apa sedayu to sedayu ning plosok. Dadi umpama nyiduk ngono ya ora mikir. Waduh aku to padung nyiduk cedhuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah iki lha aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah. Gak aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gak aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki yo anggun. Heeh to. Cantik anggun, puling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon Mas nek lada hitam ki manis apa ora Mas? Ya aku ora ngerti aku ora masak, aku ya muni ngono kuwi. Terus mulai nyiduk kadung rada akeh sithik cedhuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ning nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepki ngono kae disit-sit terus dimplok lep sithik boko sithik. Lah aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Nah dinae sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut lep ngono kuwi terus lengonya karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya awe iki yo ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik kuwi ora arang lho ya. Kok ning kene disuguhi sop kaki kambing iki ora dan India tenan uripku ki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kari seneng-senenge le cerita wis linggableh mangko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki ben iso luwih cerita nggon ning jero-jero mau kae aku tak ngedeki Mbak Lintang Kairo sik. Dinggo apa jenenge ben le cerita le ku cerita ning nggon loji mau ki iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih monggo Mbak Lintang anu jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kepiye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, Nah, nggih sudah. Sugeng dalu, Mas Kadek. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih,
Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, ini? seru nggih, Seru sekali saged soan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Wah, Kameramennya kathah sangat banyak penonton sekali. Nggih, Masya kamera. Wah, Allah. wih, Luar lo. biasa. Nganti Nih, kaya drone. lah ya toh Mas. Wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana sedanten. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas, pas kita makan di J. meja makan tadi, J. ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, J. Nggih, J. jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya Mas mboten Gading. napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, bosoku tadi mau itu. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono jan Ngene to biasane ganteng kan ya, Ram. ngene aku. Piye? Muluk-muluk. Mula, malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wow. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin Jan. ya robbal alamin. Nah, sampun Iya. transfer nggih Rp500.000. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Jih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Jih. Terima kasih Bu Retno. Jih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Jih. Buat PG Kebon Agung. Jih. Didoakan Mas Nggih. Gading. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. Ke Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang. Heeh. Aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Mas. Apa? Oncene lagu apa Ram? Maces. Ke. Maknya sekaya lek adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Di lintang. Lah aku lek adus ki yo. Iya. Iya, Iya, ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. mau inggati. Heeh. Lah. Ya men ora kademen to ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske Oh memburi. berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Oh, bareng genti aku sing mlebu jeding. mau. Heeh. Eh, Ke Mas. Ke itu tadi. Ke. Bon. Bon. Apa? Bon. Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Bon ini utang ya. Utang. Bon, bondol Mas. Bon. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading.
Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Go. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Nggih, Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Nggih. Gung. Gung apa Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, Nyawiji nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji riyen. Nggih, mboten derek apa-apa. mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Bisa kula sih, dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyen dulu? mawon. Oh Nggih, nggih, mau nyawiji nyawiji riyen. dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Duh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh Mbak, ojo bolane ngono. Oh, jenengan dukane loh Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngeratenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji. Ayo Mas Gading. Keblimbang sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki Apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak jaga
Ajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji Nggih. muga niku wau. nyawiji sudah mas Nggih, sampun Bu edan rumone buanter ora jamak. lah ya toh mas gak Nggih, apa-apa pun mboten napa-napa nggih. Nih, ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Ngagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa, cantik. Sugeng dalu Sugeng selamat dalu, malam nggih. luar Selamat biasa malam, selamat malam. Ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Mbak Yulimbo Nggih. nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu. Ngalam, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang. Diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, malam. Pripun? Yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh, ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara tawa cara toto, negara tawa toto. Aku wis ora nyadar. Negara mawa Popet, cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno seko adat budaya sekitar. Sekitar, Kok ora sama masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye, kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Wah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya bosane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagyo, nderek dedonga, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, basa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng,
sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya didoakan juga panjang usia, sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung iki menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, saya juga menyampaikan ada salam-salam dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya juga kirim 5 juta rupiah untuk sinden-sinden sangu mulih. Biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti Lali. lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, Oh, aja nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak ya. Kawe ya oke. Ini Wes di ngantuk umpane Mbak Delanto Mbak. oh pokok ngantuk. Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadiati. request nomor pertama masuk ke Ya, saya. tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Men Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, tadi. gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, oke Dari Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Ya. kan? Aku Ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini tadi. Lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklumin. ora punya kopel ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Oh iya, amin. Barang ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Ya, kalian kan jalannya Saged- masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, le S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih jauh lah, Masih masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas 2 kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di Bali. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu Nggih, gegarane sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amuk bawa di ya. pautan. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Oh, rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang jangan sabar ya? mendekat. Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ini coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi
pas dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Sedikit pimpin. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gade. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Waduh, ya. lagi Iso bareng. pora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Ojo kleru neh lho Mas. Ora. Yo medeni. Serius Awet-awet. fokus serius. Fokus, coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Ayo aku sing salting aku lho. Ayo toh. Ayo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to. Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ti numbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki Pak Wukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, senang gula. Nanti yang putaran kedua dikorkan karena Kur. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang Cih. ada di Jakarta. Kampun nuwun. Yuk, melintang monggo. Dangdut ya, Mas? Ada Mbak Elisa. Ayo Mbak Lintang, ayo. Harga laras Indonesia. Kita tampilkan sinden-sinden Warga Laras.
masih bagian bait terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Yes, terima kasih. Sudah dihaturkan. Nggih, matur sembah. Komplit. Ang tamu yo sinden warga laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa, mungkin. Sampeyan kok gantos bintang tamu sing bagian jeder-jedere iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh. Monggo Cak Komet. Cak Yono katuran minggah panggung. Langsung sirep ya. Remeok cakram. Ketok kompake ya Met ya. Ya aku ya seneng lho ngene iki enek yoga set ngono iki ya seneng. Iki biasane tukang kendangi biasane. Tapi yo jek jane yo gak ngantuk lho jane. Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. macange yo limbuk. Wilujeng dalu ki. Mas Gading, Cih, alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. cih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus Niku sik
Mburen niku nganu pepaitan apa kalih kula niku. Pripun ta? Lah jenengan wau salaman kalih Nggih. kula kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki. Wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek kurang ijek. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah koyo bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesinggane seret ngantek tekan dalange. Ngono lho, suatu penghormatan Arab Jawa. Lah aku ki mung apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok. Wah, alhamdulillah sehat. Biasane ndelok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. Panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Oh, Sik to. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel dapan to, Pedhok? Gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Tampir. Ora tau Pedhok kok. napa gading sinten? Lho duka, Dek wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing Lah, dimaksud nggih. Mas Komet niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Artis. Mulane beda ya, Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno Dik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karepku. Lah iya jane yo tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu Dek wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat. Aduh. Kurang. Setengah papat. Nggih, setengah papat Kok maksudnya. setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Dalang tasik enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas Nggih. nggih. Wong Siap. ngono di enteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng pedanyangan Pedalangan, pedanyangan. Podalangan apa pedanyangan ki Nggih. rawuh raimu wae piye? semester 2 Semester 2 kowe kok ya apal. apal ngene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak nek Nggih. ngene lho ketara. Niki latihan niki dina pitung bengi. Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki. belajar pitung dina pitung bengi. Pitung bengi. Aja cerita ngono Mas. Lah pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok 7 dina. Kowe kok tak keklek lambemu lho. Tegese iki mantep no ceritane iki lho. Mantep no piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa mesti ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang tok. Bakul wayang, bakul Tapi kan gamelan ngono to. isih masih searah gitu. Oh iya. Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Wayang somben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, mesti bakulan. Wayang. Yo kados Mas Gading ini. Iya. Iki upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sok ben gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Iya iya. Cilik dolanan kain, Kain kok gede dadi desainer. Blesete desainer. paling bakul klambi. Kok aduh men to. Ya ora ujik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik. Tukang tambal ban. Kan sik searah. Mung tambal ban kok. Ujik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama jek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik patene ae. Kuwi jelas jadi begal.
Apa enek bocah kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono, Mas. Iki le ditangkap onoan. Ngonoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumber Agung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Sumber Agung apa Kebon Agung iki? Kebon Agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumber Agung? lho gak ngono to. Awi ngilingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Delok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budheg iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber Agung. Kleru yo Met iki kok iso terusno ae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Gak. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyai segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mega cah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Weh, apa umum? Suluk gala-gala iki contone piye? yo Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi. Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet iki. Nggih, saged Contone jajal, contone. cobi dicontoni riyen. Contone jajal. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi piye? Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Wah, angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun wuruk kali Mas anu niki Nggih. Mas Komet nggih. Nggih, mengke kula Pokoke tak. kok diwarai suluk-suluk nggih enten Gala-gala. gala-gala, cinta tak terpisahkan, Nggih. malam terakhir, pokoknya komplit iki Singkong suluk. dan keju enten. Nggih, sakderepun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu mboten ngantuk, Bu? Alah iki biasane angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane, Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Mbon ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kowe lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ben ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya to? Iya. Acarane apa, dongane apa? Boy. Kok gobloke iki lho. Lah Kowe niku kuwi- paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Maturun karo sapa? Lho, Wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. Lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kliru matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso nang kene iki merga ya kuwi. Ngono lho. Jajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos ta Pak Erik sing pundi? Mbuh. Wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. piye to, Met? Lho, iya. Iki ki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho, Wong iki wis rong dina yang lalu kok. wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir engko ya. Kok mbok
Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sangku apa? Alah kowe lagi sangu selamat ngono kae ya wis to. Mas, Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok Nggih. nyang kok kenyangoni. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Kuwi contone. Dongane kanggo para warga, masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Yo. Kuwi tok gentenan Yo kowe sik no. karo penonton. Iya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar, mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga dinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo amin kuwi rasane wis beda. Sing ngamin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ku ya ora pengin. Kene rapat butuh sugih kok. Ben butuh sugih kene tok. Wedok tok tok. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Sedaya elek. Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong ditungane apa? Iki main nang gone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing Allah. Oh, bocah pinter. Gula mau apa, Mek? Gula kuwi guaken sing Allah. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing Allah. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. Heeh. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Tere, ya ampun, komet alah pinter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing Allah. Weh, iso apik kaya ngono kuwi harapane. Aku kok malah gila to karo kowe. Kok gula piye to? Biasa Iya kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Gade. Cek, pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang. Lho ngono tepuk tangan untuk Tepuk Kebon tangan Agung. untuk Kebon Agung. Ngono Bapak Ibu nyun sewu niki wau tengah jengak pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kiro niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Lho, kengko tapuk. Lintang Kairo. Nah, nyun sewu kula tangklet kali Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih Mbak Lintang Kairo kali Mas Gandeng cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok kono sing kono urung bianter. Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene gitu. Gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu, Ibu, Mas Gading kali Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean. Nek aku cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. Lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. Wajah. Lho kandhane kok. lho sampean tenanan lho. Lah, Jadi pikir tenan anake wong lho jeng kudulanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ra ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi sapa? Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jane? Aku bapake. Mosok Mas Gading ki gantenge kaya dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju. Kowe rencana berarti arep aku
aku paham ya. Apa? Lah kene aku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki Berarti sampean setuju. setuju no. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasik enem. jalan. Dalang. Nah, Terus Mbak Lintang nggih ayu, Ya. lencir dhuwur. setuju. Saiki lagi viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama mbak-mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah nggih wis ngantuk ketoke. Bendino tanggapan mer. Nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sik. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang, ya laris. Bendino Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. kok enene gak setuju. Lah engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Ayo. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bendino tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki yo ngono ya nek iso ki yo karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok. Ingin Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pur ngeten lho, jenengan pikir-pikir yen nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sik ben sapa? Nggih to? Lha nggih sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah pokoke. Lho, Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soale- Rumangsamu. Soale Lintangnya arep dolen aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sindene Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang, Nggih. ngantos dugi miku Mak Sret kabeh yo ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok yo aja milih Mbak Lintang. nika lho pojok dhewe nika lho, Cak. Nah, Nah, Nih, nggih. oke. lho. Oke iki. Masa arep seneng karo pojok dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mek? Ora masalah nek ngene-ngene iki taken jalukan malah rewena-rena. Skincare sing mbuh. Lipstik. Heeh, lha nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Unyan jane iki memedi. Arep dikutuki Aku apa piye? nang ngrenek minyak kapak karo dhuwit klitik ngene Ya ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso digo lambang ya Met ya. Pripun, Mas? Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok, Kebutuhan pokok contone iki upama gawe wedang kopi. wedang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acem jempol. Piye kuwi? Lho, ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketok, gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula ya meneng wae. Iya kuwi dienggo perlambang wong kuwi ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi ya gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik, gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kae gula kok bongko. Kuwi diabetes bocah. Lek omong sing ati-ati Basa. dikancani kalih sinten Mas kula niki. Mang milih. Sakniki mang milih sapa? Tenane kok Nggih. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kali Mbak Lintang, Mbak Elisa. Anu Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Heh? Apa? Yo ben Iki yo merah. bintang tamu sing ngersake komisaris. Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biring kok Pak Eri. takono aku lho. Koyo kenal. Bapak komisaris jam ora paham kowe. Direk kok kene ya, direk. Mbak Elisa nggih. Nggih, mboten napa-napa Dikanti sing kalih, ijo-ijo Pak. nggih. Nggih. Siap. Oh, kebetulan rono. Nggih. Loro lho ya Mas ya. Iya, iya. Siaran Mas. Oke. Sing apik, Iya, iya. buanter dadi kaya wayang rasa sera. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to, Mas. Mati mbok disumet.
Disumet betorek mboten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebon Agung ingkang tansah. Jane apik bancaan. MC iki, MC iki wis dinteni iki ya kudu sing semangat. Wayang Met. Loh, ya iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Gas. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe lho jajal sing biasa ngemsin wong lairan lho. Yo. Lho aku yo ora iso to ngono kuwi. Yo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Walah ngono kuwi. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung Co. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Mas, guyune aja akeh-akeh malah kaya wong gendeng. Ya MC dangdut kok Mas. Saiki ae lho guyune. Kakean to kuwi. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Kowe iki kon ngemsyok ngababi wong sakmono bani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. Ho. Kuwi disepoti apa? Seperti Heli. Jebol aku ora ngira, jebol aku ora ngira yen ketemu biar ana ing dalem kono rasaku kaya wong bingung. Yes, sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya? Sehat. Kita sapa penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyo kados piye sehat Yang berada di depan. sing ono ngajengan. Baleni Met jajal Met. Kok ora patek penak ini kita. Semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah kuwi lho. Kaya tahu ngalami tuh aku iki. Kuwi anu jajal baleni ta. Bali pisankan. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Bener ora to sing tener opo cari guru lah. Sedaya ingkang wonten ngajengan. Lah iya. Ate gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun. Panjenengan nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Bopo-bopo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki mesti mijetno lambe ya. Kok mijenol lambe? Nyawang tok pegel. Ya bener. Aku Bener, ngajengan. piye? Sampean ya ngajengan. Ki sak lihat rene ya ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Tibake Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki lho kabeh sing penting bohogio. Ya Sing penting bohogio. Bahagia. Dongo. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. wis Tumplek sak blek meneh. lepek. tumplek blek. Ya saking oke. Tumplek blek. Bisa dicawiskan di apa kuwi? Diaturkan Ya. inggih menika song. Kowe arep Song, diaturkan. sing a song. Sing. Sing a Aku song. soremo ya wis sing. Ya ngising tak tapuk. Beda kuwi bebucal. Sing. Ya sing a song. Nggih. A cap of a mountain. Anu Met ganti kuwi ae lho Met sing cetha lho Ya Met. mau ngenak kene wis gak kenen jalukan. Kuwi lho
Basa Inggris lah. Basa Inggris. Geleleng lah. A gap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Mbuh. Cak komet niku. Mountain gunung lah. Gunung. Head yo iso. Apa? Gunung Tapil. Lah. Tapil Apa? gunung. Nah, Keke yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Nesu. Rasa nesu piye ngono. Ancene iya ngono kuwi logate ngono, Met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih, Pak, nggih. Oh, sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal ketul bohoso dimaklumi aja ya. Dadi ngene lho, masalah kental kentulmu kuwi. Tak kok ora Kok paham. ketal ketuling boso. Ketal ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Berapa? Kita pamer ke dulu. Ini ada adik. Adike Mas Ya, Gading. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gedhe dadi ompo. Ciki wis dolanan mendino. Ben Timutin. Udah dimodif. Modin. Oh, nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya, nanti dua juga nanti ibu-ibu sindan yo iso melu. Bowo capeng gunung, iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Ya. Niki nyun sewu Mbak Lisa saderengipun. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Met. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, Iki ora ngerti kok iso. Ngerti ora? Padha ora Mau wis ngerti. tepuk turun. Menika nggih Pak nggih. Pak jenengan mawon Pak nggih. Lho kok jenengan mawon. Kok nayoe lho. Karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye? Ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek to, Om? Boten. Entek carane. Takono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namine asline? Mirza Kairo. Oh. Sami kalih Mbak. Sami nggih. Satu lembu. Dadi Mirza Kairum iki engko Kowe keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku ke jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene yo menik-menik. Badhe ngaturke napa menika? Sesideman. Sisideman. Sesideman. Nggih, sisideman. Teman ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, duet Orgalus. kali Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orgalus. Coba. Anu mboten usah dicekeli pun kersane nglembreh nggih. Nggih. Ya diajari no. Wis to. Kok dicekeli ngene ae nyedak wong wedok kok. Gugup kok ya mah. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku ora tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup kok kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane Apik karek nukone sanggul. Lanang sanggul. Handerek sang pake pria bagus kang olah budaya Yo ngene iki lho, jek cilik iki diwarai nembang. Dadi iso nembang sing apik
Lintang kairu suarane ya apik, adik iya apik. Saya, Padahal bapaknya bakul pitik lho. Kok kita kok suwek cangkemmu lho iku. Yo tenan ya aku karo pakne pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu kebujak. Sowan menyang kutha Umpami niku saut-sautan pripun? Oh nggih saged. Jenengan Jadi ini mriki kula. terus cak Oh, komet. iya iso. Biasa. Iso Kalih kerawitan niki kalih kerawitan telas pinten ton. tenan. Entek rong pasang kowe ya Met ya. Ya coba aku terus kene kono. Iya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis Kene. Lolos. Kena ayo cari guru lah. Tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Enggak. Kaya padha ya. Apik Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh cak komet. Om komen. Sane nggih. Iya to. Ngungrung marang pen apa kek? Bah jan angung ngrum. Angungrum. Ngrum marang. Marang. Oh, wis angel. Sampean. Wis to alah lah kurang. Ngurung kurang dhuwur ta, Mas? Kurang dhuwur. Ngurung marang Bendoro Tiah Sulistyo No sapa? Pijer kok tekano. Sulistiono to, Kak? Pijer. Pijer. Nangis. Wah. Tak seliteng. Diomongi ta aku gak iso. Ora iso ya ben kene. Ngincangake alis Terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan beranjakan sulistyo tak rewangi samudono barang kulawarga karuan peputra Nggih. liwat kincanging alismu
sekolahmu. Mongko kowe bocah gunung, senajan bocah gunung, kedua ngandrimpo. Jiwa ragaku kapura, kehormatan mempro, rubuh ngarep pinjo. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukoke apa saisine. Kowe apa wae senadyan sesama bakal tak wujudke. Luar biasa. Oke, tepuk tangannya pundi, Pak? Pinter. Bocah sakmene kalau nggak dilatih bisa nembang among dolanan roblok apa dolanan apa. Alah, dadine kaya apa contone niki lho, Mbak. Ya iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe, saiki gede-gede bakul arak ya lah. Lah iya no kok. Ngomong kene. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mustafa Khairul. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading neng diai melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, Neng jeding ya melu. mau apa to kok. Aku bocah sing penting siji sugih, dadi wong sugih wis beres. Sugih kanggone apa? Kok Ora penting kanggo pinter ya Le ya. Nggih, pangestunipun. Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Ah, omonganmu. Direktore ya Pabrik iki Kebon Agung iso Iya. nanggap kaya ngene-ngeneane ora nganggo pinter, Mas. Nganggo duit. Lah sing duwe duit ki ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter dhuwitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk jek duwe wong sugih kok. Wah, yo sombong. Pengen dadi wong sugih apa ora, Le? Nggih. Pengen lah rumahna Le. Sampean sugih apa pinter pengene? Nggih, sugih kalih pinter. Siji cak sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti Mbak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke wayah sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengennya pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, iki lho, Mbak Elisa kena digo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum dasi lho kae. Kae bahaya, mula wong iki penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Iki wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak kelompokno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Ora dadi lho. Ha sing gawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku nglumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi Ya wong sugih lho. Lah wong mikir kok. udangane simbok nggih Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau. Bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter ya ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no dokter sekolah dhuwur ki ta. Iya. Ragate ki duweke yo entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter yo, Met. Lah nek pinter nyapa aku periksa takok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko, tensi iki. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing tak ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangon ning Kudune. dokter kewan. Lho, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah iya, ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere.
Adik menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek Rasa ning dokter pinter. dokter kewan ini tanpa ditanya, ku langsung disuntik. Langsung suntik wis dong penyakite. Karek op ngono. Lho, jajan. persis ki lho bedane. Paham. Iki ya pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng yo Wes. sak jam 13. Sih. Ah, Iki mengke soalé acarane ya ora diringkes. Yo, jam 2 kudu rampung. Mbak Elis ku arep ngongkong iki karep budal. Kandhane Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Iki dipilih telu apa pira yo? Apa papat? Kene, Milih Mas, milih Mas. Kowe apa aku sing milih? Kono ya wis pasrah. Yo, Sing niki tengah kita kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Yo. Mbak Ayu, Terus sing ndine? Ratemi. Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sih? War iki lho, Dong. Sing luar. Oriza iki. Niki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Nggih, tiga. Maju. Neng Orisa, aja. Mbak Ayu kali Ika. Sumarni, anu Ita ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk. Indonesia, tak bacain ini ya. Oke. Cak Yono, Cak Kolet, ini ada layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara. Apa iki? Kok akeh banget 10 ha tuku kaset wae. Ayo Ya, sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Kebon Malang. Agung. Jadi kita pilih salah satu ya. Nggih. Dihadirkan Lali Janjine nggih. Oh ya. Oke. Digarap Sera. Sera. Nggih. Langsung Mas. Langsung Mas. Oke, monggo. Bersama warga laras. Dino minggu sing kowe aja ning kawanganmu
Ora sida, Mbak. Mau arep meh dites. Mbak dites piye? Mbuh, iki kok Mbak. Jare arep dites ki mau ora sida. ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Lho. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing Niki ndi sing sing ndi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ora sida. Gak sida. Lah Arep ngapa? ngetes ndi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene ki mamak, ret kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kan. Oh iya iya. Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambuk tok-tok. Kene kono kok iso. Sugeng Dalu selamat malam Mas. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Ben Mas. dinten tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih roman Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini. Rawas ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya. mepet. Oh, ya. enggak, jamnya- Aman ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya. gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, kita Terus- apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kue nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kayak dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal ta mbek ke? lali aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora lho. Nah, Masuk iya, lali Bang. tuh aku lagi bar nyilih Oh, kompor. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada ciduknya? Apa Mas? Tenang. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Mas Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekno karo Mas Kemen karena cemburu. Apa? Lah apa? Katresnan. Kak terus Ya, Mas, sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Kowe iki kok Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya ya. calonnya. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari, Bang Wajak Malang pun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih, monggo. Mengke Roro Jong- Sinten? Dalah? Duet kalih? kae. Lho, iki Apa? piye tok dodonan iki jane sapa? Oh, dur-duran. Gelem ora ra gelem 150. Lho lho. Oh, malah aku sing Monggo tonggo. rondo kempling, Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak pundi, Mas? Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kabingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggo
gelem ngancani Galarasan mas alias kebetulan Belanjani kata rada kabetan Yen durung mas inggal rencani tekan ngomah mangke kula pai wong lanang oleh momongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa Kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar pae Ngowi-ngowi prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas buku gelang apa anting-anting Ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling Ayo mas yo ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Galarasan mas alias kebetulan Belanjani kata rada kapetan Yen kurang mas enggal rencani tekan omah mangke kula pai Ya wong lanang oleh momongan niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujuwa Kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling makasih Ya sama-sama nggih saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten goro-goro Wonten goro-goro. Nah, pripun Mas Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Kudu selesai lah niki le seneng-seneng dicukup riyen. Oke. Mungkin diteruske ten goro-goro pamundutan Oke. dereng dipinangkani wonten ing goro-goro. Oh nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun ajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kok ya meneng ae to Met iki. Mbok ya kancane iki melok-melok rene apa piye kok? Lakone dipun lajengaken riyin, mengke dipun lajengaken wonten goro-goro. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon nduk piye, Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya, engko jam 2 wis kudu bubar, engko seneng-seneng diteruske ning goro-goro meneh ya, Mak, ngono sing apik.
tansah warna pamoring hukma